latar hal ojo budalan sira ming kaunin saking makhluk ila kaunin maring makhluk, yakni anal amala temesine penggawean al musohaba kang den barengi apa amal do al musohiba kang barengi apa amal liriyai maring riya wana khwilan padane riya iku mazmumun diwodo apa si amal ghairu muqtaddin bihi uradi anggap apa bi amal syar'an ing dalam cara syar'i. Fa iza jahada moko ing dalem mari kalani nemen-nemeni sapa al murid nafsa ing awak dhewe ne murid kata khalaso sehingga metu to murni sapa murid metu sapa murid min zalika sang kono riya berarti ikhlas temenanan. Walakin kosoda tapi nejo sapa murid biklan amal al jazaa ing oleh walesan swarga wa darajatan lan oleh derajat au nailar rutabi utawa oleh pira-pira derajat al aliyati kang luhur wal makomati lan oleh pira-pira makom dadi makom aulia makom ulama makom tajwid wis makom apa wae makom tawakal makom sabar makom niku napa makom niku suatu kondisi yang bisa didapatkan dengan cara latihan niku jenenge makom suatu kondisi suatu keadaan suatu tingkah yang bisa didapatkan dengan latihan. Makom sing paling awal niku sabar. Makom sing paling sing tengah-tengah geniku tawakal. Makom sing paling akhir ayaku nabi muradi kita sesuai kalih karepe pangeran niku jenenge makom. Lah saya katakan bahwa makom itu sesuatu keadaan yang bisa didapatkan dengan cara latihan dan orang itu tidak akan pernah syarat ini orang tidak pernah mendapatkan makom yang seatasnya sebelum makom yang sebawahnya niku tercapai. Sing nomor 3 wau sing tengah-tengah niku tawakal ridho dengan karepe Gusti Allah. Sing paling dhuwur niku mereka melakukan karepe Gusti Allah. Nah, contohnya ngeten. Pertama sing paling pertama sabar. Panjenengan gak akan mungkin bisa mendapatkan makom sing jenenge qanaah lek ora sabar. Sabar ora sabar kok iso lek qanaah gak mungkin. Iso dadi nrimo pemberiane pangeran sing enek nrimo wis enggak apa niku gak ngresula dikai kaya ngoten niku riman niku lek iso sabar dhisik nek gak sabar mangan gak enak gak sabar loro titik gak sabar gak enek lawi gak sabar gak mungkin akan qanaah. Kapan tiang niku mboten qanaah mboten saged warok. Makom warok. Warok niku tiang sing sampai pada kondisi menjauhi dari syubhat din cukup sing halal tok walaupun tidak secukupnya tapi sing penting sing cukup halal tok niku warok. Lah lek dhek qanaah mawon mboten saged enggak iso nrimo. Kenapa ora iso nrimo? Mergo ora
mangan genek lawe gak sabar. Ora ada sambel ora lompoke gak sabar. Ya ora iso nrima. Lek gak nrima gak iso saka warok. Nah, golek wis warok iso ngringkes sing halal tok til sing subhat ora. Nanti akan bisa meningkat makom zuhud. Zuhud. Gak mungkin tiang niku zuhud lek ora warok. Warok niku gur njukuk sing halal tok. Walaupun tidak meringkas yang secukupnya. Lek zuhud mengambil yang halal tapi secukupnya saiki tok. Sing sesuk wis ora usah disimpen. Niku zuhud. Lah, tidak mungkin kita niku mendapat zuhud ora mungkin lek ora warok dhisik. Warok gak mungkin panjenengan dadi warok lek ora qanaah. Kejaba warok ponorogo niku ora usah qanaah. Gak mungkin qanaah lek ora sabar. Sabar gak iso panjenengan sabar lek ora latihan merdi-merdi sabar. Lho piye carane merdi-merdi sabar ngene kok wau. Merdi-merdi sabar niku mak gendeng saponono abot enteng lakonono eneke ya wis iku ngono ora usah tolek-tolek liyane. Niku jenenge duduk sabar. Tapi merdi-merdi sabar artinya latihan sabar. Iku durung oleh makom sing latihan tok. Cara wong sing TK. Wis. Kalau dia belum mendapatkan zuhud, tidak mungkin akan mendapatkan tawakal. Gak bisa oleh makom tawakal. Tawakal itu iktimat dengan janjinya Allah. Sekarang si Allah dijanji dicukupi lah ya wis tenan apa bingung. Lek durung zuhud tuh ra iso kok kono aja dipaksakan. Lek durung iso tawakal, enggak iso oleh makom taslim. Taslim itu iktimat bi ilmillah apa jare Gusti ngene iki Gusti Allah yang ngerti ngono lho. Orang tidak bisa mendapatkan makom taslim lek durung ridho bi milah. Makom tafwid. Duh iki jenenge makom. Makanya ora usah ngipi yang orang usah ngipi yang macam-macam saniki niki usahakan kita durung sabar. Jane ya pegel dilokno wong barang ya pegel tapi berusaha ngompet ngono. Niku durung wah iku sabar temenanan ora niku. Sabar niku pun nang ati pun tenang niku mboten walaupun di hati gerunjalan, di hati pawegel. Wis pokok sing penting awake ngempet ora muni, ora komentar niku jenenge bukan merdi-merdi sabar latihan. Niku jane yo merongkol. Lah lek sabar mboten merongkol ngoten lho. Niku berarti penggawean kita niku sing sakniki niku gur niku tok yang durung oleh makom. Mesti kon latihan kok. Ngelatihan ngene kadang ngempet ora iso ora kuat to Nggih. Lho teng mriku iku makom. Wamalan perkara iku alam yazal mekora gingsir sapa si murid iku mazmuman den padha aidon tapi indal arifin ing dalem mungguhe ulama alim arifat. Lawal mahmudu tawi kang den puji iku ayak sida yen to nejo sapa murid bi kelawan amal wajah Allah ing zati Allah taala. Summa sabaha mangkonulin nyerupakaken sepal musannif ar-rakhila ing wong kang budalan mingkaunin saking makhluk ila kaunin maring makhluk kang meneh bikaulihi kelan dake musannif fatakunu mongko ana sapa sira fatakuna mongko dadi sebabe ana sapa sira iku kahimari roha kaya khimar sing gawe mubeng ndek gilingan. Khimar kang giling maksudnya piye khimar giling aitokuna tegese kang nutu giling nutu gelepung giling wae
yasiru lumaku apa si khimar wal makan utawi panggonan alati kang irtakhala kang budal sapa si khimar ilahi makan iku alati panggonan irtakhala kang budalan sapa si khimar minhu saking alati. Berarti kaya dene wong sing amal dari makhluk untuk makhluk kaya dene khimar sing mubeng di gilingan antara start karo finish padha mubeng mumet ae. Yes. Kesimpulane lek amal niku aja njaluk imbalan. Lek panjenengan ngamal dari panjenengan njaluk imbalan berarti dari panjenengan untuk panjenengan. Mulane lek teko ijak ngamal ora usah teko fadilah apa ngoten, enggak usah. Diperintah ya lakonono. Dan apa yang lakoni perintahno karo pangeran sing ngono ae karena saya hamba harus mengagungkan kepada majikan untuk mensyukuri nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita. Ojo krana ben diganjar. Loh, tapi kiai-kiai ngaji kan iki ganjarane sakmene, niku ya kudu. Mergo niku perlu disampaikan dhateng wong sing sik lara. Tiyang niku lek lara ya kudu diobati. Tapi wong sing waras aja gampang minum obat iku nanti overdosis utawa ketergantungan. Nah, mulane kita biasano aku sedekah ben oleh lipat ganda. Wis ora usah. Napa sedekah diperintahno karo pangeran sing ngono tok aja nuntut mendapat lipat ganda. Karena panjenengan menuntut nang pangeran untuk mendapatkan lipat ganda itu sama halnya panjenengan enggak percaya karo janjine pangeran. Mosok sing dielingno barang. Mosok dituju barang. Nah, wis. Jadi jangan berangkat dari makhluk untuk makhluk. Jangan berangkat panjenengan ibadah dari panjenengan untuk mendapatkan kepentingan panjenengan. Walaupun janjine Gusti Allah, in ahsantum li anfusikum, kowe gawe bagus. Iku ya sajane gawe bagus nang awakmu. Iku janjine Allah. Panjenengan enggak usah nuntut. Jadi panjenengan mboten usah nuntut dateng Gusti Allah, janjine Gusti Allah niku hake Gusti Allah, niku sifat rahmane Gusti Allah. Saged paham? Wis. Berarti katene sedekah barang aja sampai aku tak sedekane kae ben wong kae iso tunduk nang aku. Aja. Mulane kita latihan dalam hal ini supaya tidak punya kepentingan, diusahakan amalia ini ku ora ketok wong. Sedekah barang lek iso aja ketok wong. Karena aja ketok wong lek saged panjenengan sedekah sing disedekahi gak ngerti. Niku sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli arsyihi yauma la dhilla illa dhilluh. Ana wong pitu sesuk oleh payung arsy Gusti Allah di waktu di akhirat ketika orang-orang tidak ada mendapatkan payung kejaba payunge Gusti Allah. Lu apa nih? Di antarane gini ku wong sedekah siri sing tangan kanan memberi, tangan kiri enggak tahu. Maksudnya piye? Awake memberi sedekah tapi sing dikai sedekah gak rasa lek niku dikai. Ora niki sing tak kei wis ora usah. Tuku panjenengan ana wong tuku terus mestine oleh 10 dikai 12. Ora usah apa-apa jenengan doli 12 atau 13. Aja diomongi niki sing 3 kula kei niku wis ora dadi siri maneh. Tapi ya wis apik kalau saya takut iki sing tak kei yo mboten usah. Niku jenenge panjenengan sing niku rahasiane setan niku. Ngoten lho niki rahasia setan omong ngono niki sing tuku iki sing dikek. Niku gak sida sir.
gak sida siri. Malah kadang-kadang aku diutak sampean biyen iku lali ya iki lho. Mboten, oh iya wis asli iki ngene. Ben gak krasa ledian. Makanya nuwun sewu kula niku mboten sepakat eneki santunan nangge wong miskin, fakir miskin terus dipanggil nangge podium niku masyaallah. Nuwun sewu dikeki niku wong dikeki niku asor. Panjenengan disumbang diwenehi niku sudah asor aja terus asor diasorno maneh. Nah, ngene lho. Lah lek ngekeki iku malah lek saged wonge gak krasa lek dikeki. Lek dikeki. Ojo malah di pampang no yo ngesaken. Mesti oleh sapiro sik dipanggil nang kono terus akhirnya waduh mari oleh sumbangan lek. Secara enggak langsung panjenengan dipanggil nang kono. Iki lho wong melarat kan ngoten ta. Kan ngoten ta iki lho wong melarat. Wong melarat itu diomongno melarat niku wis anu lho nggih. Nek wong melarat diomongno niki lho wong melarat niku pun mau menyek karo akeh bahwa kira-kira kan ta. Niki lho sing kudu kula lan panjenengan jaga. Loh, kalau gitu apa tidak ada boleh santunan? Bagus santunan bagus, jangan dianggap tidak ada santunan. Tetap bagi santunan cuman niku carane. Jangan dilecehkan mereka, jangan asorkan mereka tapi hormaton panjenengan diterima oleh ngekei niku mohon butuh syukur. Ada lho. Wis. Wong sing ngamal krana riya, ngroyak niku karena faktor niku ono telu. Pokoke riya niku telu. Siji hubul manzilah, ingin derajat, ingin punya derajat. Kalau pokok ini ingin derajat di hatinya orang lain. Yang faktornya satu ingin mendapat pujaan, ingin dipuji. Nomor loro ada kalanya khawatir dimaki, si orang dimaki-maki. Lah sing ingin dipuji wis oke. Lah sing ingin takut dimaki niku contone kaya wong medhit. Terus mengeluarkan sedekah di hadapan wong sugih-sugih sing sedekahe akeh-akeh. Ngekeki setitik. Kan ya ora mungkin diarani loman kan ya, tapi ben ora diarani med. Nomor telu karena ingin mendapatkan apa yang dimiliki orang lain. Iku telu. Lek pokoke krana hubud dunya utawa hubul jah. Kepingin punya pangkat. Artinya pangkat itu apa? Kepingin punya tempat di hatinya orang lain. Pangkat itu nih. Pangkat itu yo hatiku ada di hatinya orang lain itu jenenge pangkat ini. Nah, kenapa kok bisa di hatinya orang lain? Biar orang lain itu simpati akhirnya ngelem. Ben simpati orang ngelok. Nomor telu ben simpati terus akhirnya ngekek atau kita biar diterima menjadi mantune, bisa diterima jadi pegawine. Kita nyedek, kita sedekah, kita silaturahim terus ben diterima niku nggih riya. Gitu nggih. Amal sing riya niku mazmumun, dosa besar. Karena dawuh Allah, mangkana yuridu hayatad dunya wa zinataha wa fi ilaihi ma malakum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika laisa lakum fil akhirati illa nar habita ma sana'u wa batilum ma kanu ya'malun. Waduh sangka iki jan. Mangkana yuridu hayatad dunya wa zinata sapa wong amale niku kepingin kehidupan di dunia menjadi baik. Wazinatak ingin perhiasan dunia. Apa perhiasan dunia? Macam-macam. Masuk wadon ayu itu perhiasan dunia.
Dawe Gusti Allah wafi ilaihim a'malahum fiha takeni tak turuti. Gua niki lho, makane wiritan kepengin jaduk, kepengin dokjeng. Kepengin iso ngilang gak iso balik, mergo dadi mantune Pak Sekolah Paseman. Dituruti karo pangeran. Dituruti hebatnya pangeran iki ngoten niku. Wafi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun kata kurangi. Tak penuhi. Wah hebat. Tapi sayangnya diterusno ayat niku ulaika laisa lahum fil akhirati illan nar, di akhirat kau oleh apa-apa. Wa hum fiha la yubkhasun, dia tidak ulaika laisa fil akhirati illan nar habitoma sonau posone meleke kabeh mahbud urene apa nih bapak di rumah kanu yang malun amal yai bat alias zom mulane teng mriki diarani amali wong sing kaya ngoten niku mazmumun ghairu muqtaddin bihi syar'an, enggak direken menurut syarak, enggak enggak. Itu kalau memang riya niku bisa merubah amal. Bisa merubah amal itu artinya ketika kita orang enek wong niku orang ngamal, tapi ana wong ngamal ini kan merubah. Umpama ora enek wong niku ora nyemplungi, tapi ana kanca ya akhirnya nyemplungi ya gitu lho. Niku jenenge merubah amal. Lek gak merubah gak masalah. Saya paham. Tapi kalau ingin dipuji, ingin mendapat pangkat dan seterusnya niku itirori. Tidak bisa orang itu lepas sangka nasihatus syaitan niku mboten saged. Lek ngoten itirori niku mboten napa-napa, mboten dosa dengan catatan panjenengan mencegah ojo dilakoni, dan kedua benci kenapa saya punya hati seperti ini. Niku ora apa-apa. Karena nggak bisa kita lepas dari itu mboten saged. Dilek duwe kaya ngoten jangan diekspresikan. Kedua harus benci dengan sifat yang seperti itu. Wes. Fa idza jahadal murid nafsahu hatta khalasa min zalika. Lek ana wong murid kepengin wusul nang pangeran. Wis amaliyai wis diistihati dimempengi ora krana menungso, lek nglakoni niku ndek tempat sepi, bahkan ndek tengah tegalan utawa ndek jero banyu utawa ndek jero geni, ndek jero kendi wae lek ngamal ora ketok ora nek wong blas. Wis pokoke sing penting tidak sampai karena orang lah, ora karena apa-apa. Cuman kalau sudah bil jasa wa darajah hanya panjenengan nek ngamal niku sik kepingin dilebokno swarga, kepingin oleh derajat, kepingin oleh makom. Kaya ngeten iki tetep mazmum. Diwot tapi menurut arifin, lek menurut kita pun sewae niku kepingin ganjaran niku pun sae ngidap-ngidapi punane mergo apa hasanatul abror sayyatul muqarrabin, kebagusane wong-wong sing apik kaya kula lan panjenengan iku menurut muqarrabin selek kabeh. Paham? Masya Allah. Lawal mahmud sing dipuji ayak sidabi wajah Allah Ta'ala, sing tak tuju gerdati Allah, bukan surgane, bukan pahalane. Sak enak-enake kacang enak sing dodol kacang. Sampeyan lek kerja aja krana seneng kerja aja krana penggaweane, tapi krana sing di kerjane untuknya, ngoten lho. Ora krana penggaweane. Lek krana penggaweane niku berarti orangnya maghrur karena kebujuk kali ibadah, kali penggawean.
Mulane waduh lek kita bicara kaya ngeten iki wis kaya awak-awakan kabeh ngeten iki untuk amale diterima nang Gusti Allah. Jangankan masalah diterima di sepuro tok niku wis bagus Sunan. Gak disiksa niku bagus. Oke. Saniki katene ibadah padha-padha nglakoni perintah tapi sing gak enek kepentingan ora gelem kok. Jal wong balik umroh hukume apa? Sunat toh. Terus ana wong duwe utang. Ana yang sangat membutuhkan. Wis ora usah kok gawe umroh kae ae. Nyumbang wong kae ben utange lunas ben awake seneng. Kira-kira gelem apa ora? Lah nggih, padahal padha-padha diperintah. Lho, teng iki lho ketok, lek ora enek kepentingan. Lek napa lek umroh? Lah awake kan iso budal iso rokono kan seneng lho niki lho. Niki sing maksude ana bagian ana imbalan nang awak. Lek ana amal sing krana imbalan awake kaya ngeten iki. Niku diserupakno karo Yai Musonef padha karo napa namine khimar sing gawe nang gilingan. Budale karo muliye pot. Budale teko makhluk, teko awake, ujunge ya nang awake. Kapan nang Gusti Allah? Dan ukuran ikhlas niku tidak dilihat dari yang dimintai, tapi dilihat dari yang diminta. Mulane Gusti Allah dawuh, mangkana yuridu hayatat dunya nutihi minha fama lahu fil akhirati min khalaq. Sapa wong ibadah nang aku ngarepno tak kei. Nek kita ngarepno tak kei berarti ngarepaken nang Gusti Allah, njaluk nang Gusti Allah. Cuma njaluk apa? Karsadun ya tak kei dek Gusti Allah. Tak kei. Mulane wah dungane kae mustajabah, sugih temenan, bukan. Tak kei. Tapi famalahu fil akhiratin min khalaq, di akhirat gak oleh sing kaya ngeten iki. Mulane lek panjenengan dikeki ndek dunya wedi ya jangan-jangan ini adalah pembalasan amalku di dunia. Ya Allah, jangan sampai ini amal ini diberikan di dunia, nanti gak oleh apa-apa. Ngoten lho. Mulane wong-wong kafir niku ndek dunya sugih-sugih sing kathah. Mergo apa amaliae niku dibales karo pangeran tapi dikene ndek dunya. Lah mengko ten akhirat supaya tinggal mlebu neraka bi ghairi hisab. Karena apa? Kebaikannya sudah dibayar ten dunya. Lah lek wong mukmin kok pangko wis ibadah wis nopo kok melaratai lho. Kalau ibadah panjenengan niku pancen gak dibalas di dunia supaya mengko di akhirat. Nah saiki dikai lara dikai apa ben entek dosane. Mulane wong lara, wong susah niku krana ngentekno dosa. Lah mengko lek wis entek dosane karek ndek kono karek mlebu swargane tok digori hisab mergo dosane wis entek. Untuk riak niki, wong mukhlis niki kudu latihan, Pak. Nek mboten latihan ya mboten saged. Ya niki kadang-kadang mesti awake wis kepingin ikhlas banget. Awake kepingin ikhlas tapi setan mboten trimo. Sik dikai krentek-krentek. Khotir jenenge. Khotir niku bayangan-bayangan. Wah, golek tak kayak gini aku gak oleh ngene. Nek wong tak kayak iki wong mereka kan simpati nang aku. Nek ngene niku bayangan. Khotir. Lek khotir itu asale krana wasna, krana ngrungokno, krana Lah, khotir iki tekone teko setan.
Lek sing khawatir kaya ngeten iki ngejak elek ngeten iki mergo khawatir niku wonten gangsal. Wonten khawatir ar-rabbani, wonten khawatir malaki, wonten khawatir akli, wonten khawatir nafsani, wonten khawatir syaitan. Setani. Khawatir rabbani niku selalu ngajak api. Panjenengan repot-repot terus ana azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis kaya jamaah blek niki khawatir rabbani. Niki lek panjenengan diketuk kali khawatir rabbani niki mboten mampan krana saking kijabe kandel niku khawatir malaki. Kapan kok lek kowe nglakoni gak nglakoni iku sadar awake ya Allah aku kok ora iso Prabu Dali napa niku enek kaya ngeten niku. Golek niku sik durung mempan maneh ditampani khawatir akli, tukang ngakali. Wis engko ae jam sakmene ngoten kanone. Golek bar lakoni iki, bar entekno iki, ngoten niku jenenge khawatir akli. Lah, lek wis mari khawatir akli, engko lek wis wayahe wis entek wis mari kai penggawean maneh. Iki khawatir nafsani kepingin iki, khawatir nafsani. Lek wis nafsu akan masuk dalam khawatir setani. Berarti ketika panjenengan duwe krentek ngene-ngene iku niku jenenge kok setan. Lek sing krentek elek nggih. Terus marane panjenengan kok seneng mel condong iku nafsu. Untuk nafsani. Niki mboten dosa, Pak. Dengan catatan panjenengan menolak dan enggak suka dengan terjadinya sifat sing kaya ngoten niku. Karena memang tidak bisa hilang saking menungso. Jajal kita Kanjeng Nabi mau ndak bisa lepas saka niku saka setan. Wa ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinal insi wal jinni. Nabi niku ono setane. Soto jin dan setan menungso cuma setan nih Kanjeng Nabi Muhammad terus Islam. Mulane akhirnya nglakon merintahno keapian terus. Lho, kono setan nglakoni keapian. Mulane kadang-kadang setan niku lek wong niku dikongkon lakoni maksiat gak kena dikongkon lakoni keapian. Tapi keapian sing ngasor. Yang mestinya yang ketinggalan hal yang lebih bagus. Ngoten lho. Jadi misalnya wow apa niku jenenge kelek panjenengan dikongkon duwite kanggo maksiat gak gelem. Niku ora dikene wong dikene sedekah iku gawe numro panjarane sakmene. Lho kadang niku nggih diperintahno setan. Hati-hati ngaji ngeten dibenci karo wong ngene. Lu nggih. Perang karo setan, perang karo nabi kita. Lan iki angel nang kono. Makanya ojo pisan-pisan berangkati teko makhluk. Akhirnya yo kepentingan makhluk ini jadi demokrasi dari rakyat untuk rakyat. Tapi berangkat lakin lagi tapi betenan nggih. Walakin hal minal akwan ilal mukawin berangkat dari makhluk untuk sing dadekno makhluk. Gini ku Gusti Allah. Beberapa kali dalam matur bahwa kita itu akan melihat Allah lek wis ilang awake. Lek sik ketok awake ilang Gusti Allah. Niku beberapa kali kula matur ngoten. Nggih to. Tapi ngilangi awake ora iso. Wong bangsa satok. Ngilangi keelekane awake ya ora iso, wong bangsa satok. Mulane nek panjenengan aku gak iso wusul ora iso ngilangi awakku dhewe ora iso ngilangi elekku. Ya ora iso wusul kowe terus.
Balik lah kali Gusti Allah didadekno usul nang pangeran ora dilangi awake ditutupi akhire ora ketok. Sing ketok penger bukan hilang. Hilang dari pandangan. Bukan hilang asli hilang enggak iso mumpung salat. Duh, piye carane isone ilang saka pandangan? Gini ku panjenengan lek sik ketok menungso niki, penungso niku gambar. Ayang-ayang. Ayang-ayang niku katon nek panjenengan ora iso nguwasno sing duwe ayang-ayang. Lek wis ketok sing duwe ayang-ayang, ayang-ayange gak ketok. Panjenengan ngaji ngeten iki. Live siaran langsung. Panjenengan gak ketok gambari. Tapi panjenengan sing wong-wong adoh, sing adoh-adoh niku ketok gambari gak ketok sing ngaji asline. Lah wonge sing ketok gambari ku sing adoh, nek sing cedhek nguasno wonge wis ora usah gambari. Paham? Mulane panjenengan delok bal. Lek delok bal di stadion kono. Ruh sing bal-balan gak ketok gambari. Tapi lek nang TV ketok gambari mergo apa? Adoh sangka wonge ngoten lho. Panjenengan lek adoh sangka Gusti Allah, roh gambari Gusti Allah. Tapi lek cedhek saka Gusti Allah gak ketok gambare Gusti Allah, mergo ketok Gusti Allah. Paham gak? Lah, piye carane? Beberapa kali kalau jak berpikir mawon, angen-angen jak berpikir bahwa awake niki kaya ayang-ayang utawa istilahnya kaya ndok amun. Ngerti ndok amun? Ngerti Bu? Boten. Masyaallah. Lah basane Jawane opo? Ndok amun bahasa Jawa to? Fata Morgana. Nek bahasa Indonesia. Nek bahasa Jawa kan yo ndok amun-amun, wayang-ayang. Ki wong Jawa ora iso Jawa iki. Ndok amun-amun niku lek waktu panas. Kok duwane kaya ana banyu kelip-kelip ngoten niku lho. Ha niku jenenge ndok amun-amun. Napa? Kelemun-kelemun niku lek pikirane jenengan niku lho. Ketok niku jenenge ndok amun-amun. Nek bahasa Indonesia nya patah. Iya yo. Nah, terus lek kula terjemah liyane wong bahasa Jawa niku iku kok. Ono banyu ketok banyu. Niku lek kok doan. Lek kok cedhek yo ora enek banyu belas sing enek sorote srengeng. Berarti panjenengan lek ketok gambar ngeten iki mergo sik adoh, ketok ana banyu amundhok amun-amun kae mergo adoh. Lek cedhek gak ketok dekamun-amun ketok sing madangi ngene iku srengeng. Saged paham. Terus piye carane? Dadi kentafakur, mikir. Bendina kongkon mikir lek dukate turu mikir. Awak iki gambar. Gambar-gambare pangeran. Gambar niki panjenengan mlebu. Saiki gambar iki menungso niki gambare menungso niku jiwa karo raga. Jane apa to menungso niki? Apa to jerone menungso iku apa to? Walhasil lek panjenengan lebokno dilebokno rada jero ternyata menungso niku ma'in dafik jisim ma'in dafik kai anake fulan asline niku lek diomongno kasar kai pejuwe fulan umpama kasar asline ngoten
Ku anake sapa to? Lek sajarane niku lek cara panjenengan paham ya, iku ajui sapa to kan ngoten to? Niku lek cara kasar, niku lek panjenengan gelem ndelojoti. Ngapunten, ngapunten. Bahasa sing penak niku rada angel. Mani ini sapa to wis kan ngoten to. Berarti asline wong niku lek didelojoti. Waduh, menungso gak enak sing enek kae. Nah ini terus pikiran mana? Mani ku apa? Inna khalaqnal insana min silalatin min tin. Ternyata ora enek mani ku sing enek unsur unsur tanah niku alamul misal. Ini wau alamul jisim. Alamul misal niku disebut unsur tibae wong yo gak enek. Ki gambar ta sing enek unsur. Unsure tanah sing dadi sing ketok rupa menungso. Ini padha karo jemblem iku ya telo, gethuk iku ya telo, gethuk lindir iku ya telo, gatot iku ya bokong nggih keliru kula niku mergo lek wong kilen niku telo niku sini kula dadi rada salah nggih kene bokong lek ngriko niku telo kespe ati enek telo kaspe enek telo rambak ngoten lho nanti mulane niku wau rada keliru ngene tok telo ku bokong asli ini kan lho, iki ya pogong kae lho. Cuma wis ganti dadi katot, dadi tape, dadi jemblem, dadi awake niku ya tanah niku lho. Tanah iku sing dadi menungso ya padha karo sing dadi telo ya dadi pogong, dadi barang padha kok tanah. Niki lek panjenengan gelem mlebu neh ngoten. Paranono neh cedhek ono neh. Masya Allah, gabah. Niku sing dilebokno niki sanes gabah sing dipangan. Gabah niku dibuak maneh, Pak. Ampasnya dibuak, sing disisakan hanya unsur itu. Nggih sing gabah niku dibuak maneh. Engko dipakano lele dipangan maneh terus. Nggih to. Bolak-balik unsur gula wis panjenengan cedhaki maneh unsur ngene iku apa asline unsur niku arwah roh kok roh bagaimana awake durung ana wujud kaya ngeten iki rohe wis enek biyen wis di briefing karo Gusti Allah alastu birab bikum qalu bala syahidna mulane tiyang sing lek sing unsur niku wau saged ditingali Pak kali mikroskop disaged ditingali kali laborat tapi ora iso ditingali kali mata dijukuk ya ora kena vitamin jukuk gak kena vitamin jukuk gak kena tapi susu kok vitamin ini vitamine ya wis iku panganan sak susune niku ana vitamine kan jadi vitamine itu gak kena Gusti Allah sing saged jekuk lah sadurunge niku roh lho wong niku sadurunge wujud niki wis wujud lha nek kula omongno Kanjeng Nabi waktu Mi'raj ketika Kanjeng Nabi Mi'raj niku ternyata di sana krungu suarane kresek-kresek. Oh, ora ning takut Jibril sinten niku Jibril. Suarane sandale Bilal. Lho Bilal pun wonten swarga padahal durung mlebu swarga durung mati yo. Dereng wafat tasih urip. Wis enek. Nane Kanjeng Nabi saged kirim salam nangge wis Al-Qurani. Durung wujud durung lahir. Wis enek Kanjeng Nabi pun semerep. Imam Ghazali rai pun dijukuk, tidak dicak, dihalak kali Nabi. Musa turun lahir, turun lahir untuk Kanjeng Nabi.
Imam Ghazali lahir tahun 400. Pinten ngaten nanane 450. Niku berarti wafat ini 450. Nah niki pun wonten niku. Pun wonten. Masyaallah. Lho. Mulane lek ngoten panjenengan ruh amalia niki asline ya krana gaenane kono niku lho kok kono ngono lho. Aja krana awake ngamal iku ora krana oleh ibadah golek pahala tok, namung ngamal. Alhamdulillah aku iso syukur didadekno ngamal karo pangeran. Dikai kaset ngamal, gak dikai kaset gak iso ngene. Lho mulane niki lho. Syukur. Nah mulane lek mengko lek dilebokno meneh roh iku apa? Roh niku adalah sebelumnya itu martabat wahidiyah, hal yang karo pangeran wis diperinci-perinci. Iki bakal jadi bajingan, iki dadi ahli zikir, iki ulama, iki ahli ibadah. Niku wis diperinci-perinci, wis sudah diketahui oleh Allah. Walaupun barang itu enek. Niku jenenge martabat wahidiyah. Sebelum itu saya dadi siji. Martabat wahdah kaya telo wau niku Gatot kali Gethuk niku sik telo. Sik pogong. Sik durung dadi napa-napa sik pogong dadi siji tapi mengko muncule ketoke beda-beda. Iso ana sing dadi tapi rasane kecut, ana sing tapi legi, enek sing jemblem, enek sing Gatot, enek sing tewul, enek sing cenil. Padahal panjenengan roh iku apa? Kalau pogongku kae lho. Nah, mulane panjenengan roh apa ta iku? Pogong kabeh pogong ya. Iki marahi panjenengan gampang terpengaruh karo njaba. Jane daripada golek cenil golek apa sih golek pogonge iso kena digawe sembarang barang ngoten lho ya. Angge ta kan. Lah niki lho sing ewen jenengan anu ngoten. Wis. Lah mengko sadurunge iku napa? Wujud lata ayun. Nggih niku wujude Gusti Allah. Gusti Allah panjenengan saged niki berpikir niki bisa menolak pendapatnya Jabariyah, bisa menolak pendapatnya Mu'tazilah, bisa memperkuat pendapatnya Asy'ariyah, bisa menolak pendapatnya orang Wahabi yang mengatakan Allah di atas langit. Orang Mu'tazilah mengatakan orang itu bisa melakukan, bisa ibadah, bisa mempunyai kekuatan. Batal dengan itu. Asline enggak, ya memang jobone ngono tapi jerone gak iso iku. Wis asli kok kono wisane. Salah Mu'tazilah. Karena Mu'tazilah gur ndelok satu sisi jobone tok, ora ndelok saka jerone. Kaum Jabariyah mengatakan semuanya itu pangeran. Mulane ono pangeran ngarit, ono pangeran mlaku, ono pangeran pak sepeda. Keliru kamu. Karena kamu tidak melihat gambarnya iki, kamu anggap gambar itu yang punya gambar, keliru. Beda antara gambar karo sing duwe gambar. Nah, ketika kamu mengatakan bisa menolak pendapatnya Wahabi yang mengatakan Allah di atas langit. Ora Gusti Allah ora gandeng karo awake, ora pisah karo awake. Awake gak enek sing enek Gusti Allah. Sehingga pelek pendapatnya Asy'ariyah delok jobone niku kita kasape kal kiai Gusti. Nah, delok jobo jero ngoten. Mulane sangka lafat Allah niku rahasiane lek dipreteli siji-siji dilebokno tambah jero. Ketok zate bukan sifate. Allah asmane Gusti Allah. Wallahu alladzi la ilaha illahu. Asmane Gusti Allah. Terus lafaz Allah niku lek panjenengan ilangi hamzah. Lillah, ibadah maring Gusti. Wis, maring Gusti Allah. Niki panjenengan ilangi lami. Lahu.
Karena zati Allah. Karena zati Allah ora karena ibadah ndak karena zati Allah. Karena Allah pati. Ilang ono lami karek hu. Zati Allah tok sing enek tutuk kowe sing ibadah. Melalui fa'lam annahu la ilaha illallah. Saged paham. Niki digawe mikir. Latihane nggih menika dilatih lek kita berbuat baik, diusahaken. Nggih niku dirahasiakan. Aja dirahasiakno tapi ngomong-ngomongno sami ugi sami mawon. Lah, kita segurung kuat belajar. Wau kalian ya. Belajar engko ya mbok menawa oleh makom sabar ngono lho. Mbok menawa. Tapi saat ini belajar niku durung diarani sabar sampean durung. Karena makom paling awal niku sabar. Lah panjenengan durung oleh, Pak. Saestu sing gangsal. Umpamane makom-makom sing niku mau durung belas. Makanya awake durung oleh sabar untuk mendapatkan makom sabar ya niku mang betah-betahno alias dengan latihan mikir tafakur setiap hari kita akan tidur tafakur terus dengan cara mutaba'ah dan Kanjeng Nabi zahiran wa batinan karena janjinya Allah walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana pun setengah sekawan wonten sing tangletaken mboten nggih monggo amal niku nek upame masjid tunggu dipomaken ten kotak niku ya napa coba. Lah sing diumumno kan di kotak tapi aja diumumno iki sumbangane kae kan ngoten to. Nggih. Lah niku sakjane mboten masalah diumumno. Pokoke panjenengan gak ono tujuan karena anu kae ora terus ora seneng ngoten mboten. Nah, tapi untuk mengarah ke sana lek durung sabar durung kon awet dereng saged latihane ora usah diumumno latihan niku sakjane lek pun ikhlas diumumno gak diumumno kae nek masalah asline ngoten lho nah cuman lek kaya awak-awakan ngoten lho lek diumumno teng lek gak diumumno ya niku sik latihan ngoten lho sik latihan nek asline wong ikhlas mboten peduli. Wong zuhud niku duwe gak masalah, tapi yang penting atine wis ora butuh ngoten lho. Alhamdulillah. Nggih. Niku urusane ati, nggih urusane ati. Ora niki urusane makom niku makom derajat-derajat di dalam hati niku. Sanes pangkat-pangkat anu napa niku dijawab oleh pangkat dijawab kan yo. S1 S2, S3 sampai STLR ini. Nggih terus. Paminan kasus salat jamaah zuhur. Imam niku 5 rakaat tapi yakin sekawan rakaat. Terus makmum setunggal yakin lan niku sekawan rakaat duduk ngentosi salam imam. Terus makmum setunggal nggih ngertos lek anu 5 rakaat tumut ngadeg ngikuti 5 rakaat. Terus sing setunggal makmum setunggal ragu-ragu terus anu niku nglakoni sujud sahwi kados pundi penjelasan. Ati lek wis yakin papat karo melok. Nanti makmume imame rakaat kelima, roh gitu. Walaupun kita itu dalam rakaat ketiga. Misalnya masbuk ketinggalan sak rakaat kan berarti awake rakaat ketiga. Nah, terus ngadeke ini kan berarti awake rakaat keempat. Niki mohon mboten pareng melok. Batal lek melok. Lek ngerti. Nek ngerti ora ngerti kok ikut mawon. Adi haram. Kenapa? Untuk imam itu ada dua kemungkinan. Imami sengaja batal napa dieloki. Imami lali, lah wong lali kok ditutno, lali kok ditutno. Mboten pareng. Aja ditutno tapi arahno, subhanallah. Nah, ngoten.
Lah sing niki wau sing pancen dhek nomor 4 niku lungguh entenono mengko salam bareng. Sujud sahwi wajib melok lek pancen imame sujud sahwi. Dadi lek sing mamang iki mang 3 apa 4 wajib melok karena urung jelas. Betul sujud sahwi. Lho, sujud sahwi tetep. Ane makmume ki ambek men. Lah lek imame gak sujud sahwi, gak oleh sujud sahwi. Karena apa? Karena dalam waktu mengikut kesalahan itu ketika mengikuti imam. Ketika kesalahan dalam mengikuti imam ditanggung karo imam. Lah imam gak sujud sahwi gak oleh. Kecuali kalau kesalahannya itu setelahnya imam salam atau setelahnya sebelum dia masuk jamaah. Nah, tapi lah imam sujud sahwi harus melok. Karena imam dengan makmum tidak boleh berbeda dengan perbedaan yang menyolok. Wa'ala yukhalifahu fi sunanin tafkhusul mukhalafatu. Lha-lha fathal mu'in. Makmum ora oleh nulayani imam dalam kesunatan sing banget oleh beda. Gini ku imame sujud dhek ora. Niki beda to nek. Atau imam gak sujud dhek ora oleh. Lek sujud sahwi niku wajib melok fi'lan batarkan. Lek di dalam tasyahud iku wajib melok tarkan la fi'lan. Imam tasyahud awal awake gak melok gak masalah, tapi imam gak tasyahud awal awake tasyahud awal dhewe gak oleh. Tapi lek kunut niku ora wajib manut fi'lan batarkan. Imame kunut awake gak kunut gak apa-apa, imame gak kunut awake kunut ora apa-apa, karena dalam kunut ini tidak ada perbedaan yang menyolok. Jadi untuk mengikuti imam itu ada 3 tingkatan. Ada yang gak wajib baik melakukan dan meninggalkan, ada yang wajib kalau meninggalkan tidak melaksanakan. Jadi lek melaksanakan gak wajib, tapi lek meninggalkan wajib ikut. Ada yang wajib ikut baik meninggalkan dan melaksanakan. Kalau mau barokah? Enggak masalah barokah, pokoknya rada bengok-bengok. Ya barokah niat, kamu barokah oleh. Sekarang saat ini kan ngoten mufarokoh bengok-bengok. Saya mufarokoh oleh malah jadi rame toh. Ora usah bengok-bengok lek ora lek pancen mufarokoh goodbye imam. Saya niat mufarokoh salat dhewe ngoten mah kon penak to. Lah kita saat ini kan ngoten model ini kepengin ketok wong akeh. Saya tidak mengikuti kayak jane gak ngikuti ora sapa-apa. Kamu gak usah ikut, tapi gak usah bengok-bengok ngoten lho niki. Saya paham. Saya ini mulanya masih kiai barang ini ngoten niku sing repote sing ngene. Waktu sujud sahwi itu pada salam apa qabla salam? Nah, lek cara Imam Syafi'i qabla salam. Lek cara Imam Syafi'i ya Hanafi dilihat. Kalau kesalahannya itu adalah melakukan pelanggaran yang semestinya melakukan sesuatu yang mestinya nggak boleh dilakukan. Niku pada salam. Tapi lek ketinggalan tidak melakukan sesuatu yang diperintahkan itu qabla salam. Nah, yang minta Syafi'i mutlak koblas, nanti ngawal. Sakit. Paham tu ni? Orang paham ya wes sudah ngawal. Gege bang. Hanya roh. Roh itu manusia belum ada, roh ada. Ada. Ada duluan. Iya, misalnya tadi sudah dikatakan sebelum kita ada itu sudah di briefing dari insyaallah lastu birabbikum. Makanya Imam Ghazali belum lahir sudah disuruh dialog dengan Nabi Musa. Nanti tadi sudah diterangkan panjang ini baik yo ana sing gurung jelas nih. Ketiduran. Oh, ketiduran. Nah, ketiduran itu maknanya ditidurin orang. Tertidur itu bahasanya sing sae mboten. Ketiduran siapa gitu ya. Mereka ketiduran itu kekeblekan. Umpamane kula dados imam, iku mangke
eling niku tapi pun pun eling awake tau boten suci. Batal piye sikape imam niku? Dileke gak suci niku sangka hadas Cilik. utawa najis yang khafi wis ora usah dikandakno dengan catatan makmumnya tidak ada Fatihah yang ditanggung. Lek makmumin niku ana Fatihah sing ditanggung niku sing apik diomongno ben ngodoni. Kenapa? Karena imam itu bisa nanggung Fatihah makmum masbuk kalau ahli nanggung. Nah, ahli nanggung siji kudu suci saka hadas, suci saka najis dan bukan rakaat zaid. Rakaat kelima tadi itu rakaat zaid. Nah, iku gak iso nanggung. Ngoten. Pun. Nggih. Apakah boleh beranggapan kalau orang miskin besok kaya, kalau orang kaya besok miskin? Ya belum Karena mesti. sudah dikasih oleh Gusti Allah. Ya tidak mesti. Cuman nek teng hadis atwalukum ju'an fid dunya atwalukum sabuan yaumil qiyamah. Niku janjine tapi tidak bisa dipastikan. Wong ibadah niku swarga gak iso dipastikan. Jangan jadi Mu'tazilah, jangan jadi orang-orang yang menanggung surga, gurung mesti. Nah, janjine Gusti Allah kebiasaane. Ah, wong melarat niku ya sudah dadekno penak sugih, kebiasaane, tapi melarat terus yo akeh. Sugih terus yo akeh nggih. Apa roh itu bisa tertukar dengan Yo kok gak bisa. Ya nek sampean sing nglebokno ya mungkin sinyal itu nggak akan pernah bisa. Sinyal niku pas. Jadi gak bisa kartu entry itu mlebu nang simpat. Nggak iso. Nah, nek sampean sing nglebokno ya ono kelirune. Niku sudah otomatis. Wallahu la yukhliful mi'ad. Qul al-Fatihah.